lagi ngelak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa mana yang nyong cincin mas yang udah kucing rumah biasa mancing mania biasa umpan andalan kita loh. Cacing itu kan nular ini jadi wah kita coba gampang tes potanya nih ya. Tes kita coba ini mancing ini hilang nih sepi neng omah yo ora ning ini yo karo kenteni nyambut nyantai sih karo kita ulang Sini mau mancing ki meneng. Muni iwake malah gemangan. Tapi jenenge gawe video iki nek ora gawe ra muni ngono ora nek wong delok. Nek direwangi muni juwi wis ngene ora pendelok. Wong tontonan gratis nek lagi ndelok. Kowe timbane mancing ning kali dhewe. Ya belum tentu enek nggone sing iwake akeh gitu. Nonton wis marem jan. Iki kok nonton banget mirang tobat banget. Ini nonton tok. Nonton tok ngene jane pahala gitu kan. Tapi nek kon nonton kok angel mu
Iya, Bro. Iya, ngono lho. Nonton berdua ngene aku tobat rasane. Betul. Kira tak kon nonton videoku ngono lho sini. Cok. Betul angel-angel. Nonton berdua angel nonton iki. Ini karepku lek pomo dikek video nih didelok betukan nek ndelok durasine iki rada dawa paling ndak ya 5 menit to piye ngono wis ora njaluk aku dawa 5 menit ae yo wangel ra betukan ndelok 5 menit tobat aku rasa suwi-suwi tak apa-apa 5 menit aja maksudku ini dong ora bedoan direwangi terus kocah iki didelok nek men gawe video angel-angel iki dadi iki menghargai ngono lho cok bedo koyo iya ada jarang dikene video udah aku ndelok padahal nek kowe dadi YouTuber dhewe kowe gawe video dhewe ngomong-ngomong dhewe wis susah-susah dhewe ngedit dhewe ngupload ya butuh paketan raimu matamu kareng delok ora jowe kabeh kalau lek delok ya delok paling minimal ya perlu delok ya 2-3 menit paling titik 5 menit ya syukur dendel mek nutul ora gelem kuwi harga ono nek gawe video angel enak kadang ngomong iki dikene video angel gawe video aku sing request kowe gitu kan request ngiling ngomong matamu kok paketan be upload iki tambah rokok barang ini iki masamu kok ne we ngejip nesen ya bayaran mergo ra padha ndelok iki lho dapur ora gelem ndelok kadang pegel ya aku karo penonton sing sigap sawangane YouTuber iki ra tek duwe duit nah ngono kuwi iki ndang gage disangkrep nang kemarin terus di penyet apa rada suwi ngono nek kuwi iki ora lho bodokan kene iki direwangi juweh ini kadang ya mau wenenge ndelok ya video rasa asli ini curhatan seorang YouTuber banyak jadi aku jadi YouTuber iki wis gawe video itu upload wis suwi video ku wis 400 punjul mek 500 sembuh barang tak lebok ning wis peminatmu iki
piye kadang nek gawe video karo Kanjeng Mami ki sibuk. Kanjeng Mami ki sibuk gayan dhewe, gayane pirang-pirang kantor. Ning dhuwure gayane pirang-pirang, dene ora nek wektu gawe video nek mulai kerja wis kesel kabeh ya. Mangkane iki harga ono. Iklan kan sedih liwat-liwati ae. Iklan iki biyen ditokno. Piturane bayarane awake dhewe iki jono kuwi. Kowe ndelok iklane wis tontonen yo an ngono lho. Cok ngerti apa ora bodokan? Lho kok jalan urip pakok. Ini pegel karo ku dhewe jenenge. Kene video angel-angel kudu ra ndelok. Kayak trek diwehi keranjang-keranjang nek pengen tuku pancing sing ngene iki model tegek-tegek niku wis milo dhewe. Gagangku pirang-pirang kuwi. Tuku oleh wae toko kono. Ini ben bantu aku sithik. Aja kok mok nggurne, mok tonton tok, mok deleng tok, mok buka tok. Ini kok berfaedah, bermanfaat untuk orang lain ngono. Wis orane kowe ngeklik kuwi terus nyamkrep, terus tuku barang kan eleke omong ngono kuwi jenenge membantu aku. Dong ora? Cok ae ngene iki jare gedeng ngono. Ini lho. Iki kok jembrut iki. Jembut iki. Iki ora jembut iki lho kok jarang apa wekok. Golek isi gedhi kok lho sakmene lho cah. Masalah. Wis timbangane ra eneng lah. Kono. Tak rilis pasamu nek iwak cilik iki. Ora tak go mulih. Ben gedhi. Kene iki wong pengertian lho. Iwak iki sawangane cilik-cilik wis nek. Gedhi digawa mulih digoreng iki lawuh. Nek cilik iki ra tegel mbetet iki. Entek isine telek tok. Ini hiburan ini. Boleh di sela-sela waktu yang luang. Tonton. Leng. Paham ora kowe iki? Susah kalau itu lo yang nganggut tripod di sini nih motor dipancing karo walesan karo umpan kuwi harga ono nek wong gawe video ndeloken kene ndelok sing rodok suwi aja plekutak-plekutik pijet neh plekutak-plekutik pijet neh mari ramarem ngono lho. Dadine gawe video iki rada aras-arasen. Kira kan kuwi mung cacing. Itu gede iwak sepet aduh iwak
apa jenenge nggonmu delok dhewe iki kok apa iki aduh asu iwak sepat geng ngerti sepat ora kowe yo dibakar go iki mbok pol sunduki bajingan tekluk meneh. Alah, jan sabar tuh rezekine, Cuk. Duduk rezekine, sing sabar ya. Wong iki sabar iki bakal subur. Enak-enak. Sabar ngae. Ini piye to? Wong mancing oleh terus ucul neh ini ya sabar-sabar lho. Ras sabar atau kok nek akodan. Jadi mau oleh loro gue mangke, oleh loro tapi kan marem. Wis kena ujulnya sitok dirilis. Kentuk-kentuk nih lo ngowi tapi lagi sep. Nila nila tapi cilik anakan dirilis ini mesakne aku wis ning kono. Jadi yo sabar, mau mancing ki tah kuncine siji sabar. Nah, ngono kae wis kentuk-kentuk wis digomblo ya mlayu mulai lho wae. Tapi ora gelem nyantol. Oh, wis kena iki. Oh iya. Lihat.
oleh ya urip baleni neh hiburane ya karek iki lho geng. Nah ini terus ndelok slem kapan-kapan aja mancing ning kali sing ya balon biasane wangi nih kan suwi nih mancing Frup. Tak makane. Ya wis ngono, geng. Iki wis arep mangkat megahe. Engko wis kapan-kapan disambung nih. Ya sing ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali subscribe, nek ora subscribe colok matamu.